bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Sepisan badhe kababar warok wanci dalu menika badhe kanthi cariyos utawi lampahan rebut waris cinarios jroning padepokan Gunung Sari mapan sawijining Sang Kyai Gung Ngasma Kyai Sarayuda anggadhahi kekalih putra kang nami Sento Tuwin Gentruh
Sentolan Gento sampun dewasa, denya Bapak Kiai Sorayuda sampun sepuh. Nedya badhe lengser anggenipun hamomong padepokan mila. Padepokan badhe kasrahaken lan katuraken dening Sento nenggih putra Pambayun utawi putra ingkang barep. Nanging sasat putra kalih nenggih putra ragil kengaran Gentro boten terimah amargi pitados yen Gentro langkung sekti ketimbang kakangipun. Pripun babaring cariyos adu kasekten Sento kalian Gentro lumantar babaring cariyos warok agun salamban rebut waris. Bapak, kula ingkang sowan Bapak. Iya, nggih, boleh. Kados-kados sampun wancinipun. Duk rikala kepengker panjenengan paring sasmita yen to sampun wancinipun panjenengan badhe lereh utawi seren anggenipun ngesuwi wonten padepokan Gunung Sari Bapak. Ning kedah dipun emut Bapak. Kula Sento putra Pembayun panjenengan ingkang kedah kumedah badhe nerasaken gegayuhan panjenengan ingkang dereng kaleksanan ateges kula kinarya gantos panjenengan genipun ngesuwi siswa-siswa lan dlondong-dlondong wonten padepokan Gunung Sari. Ning warta ingkang kula tampi Bapak kados-kados babakan kula badhe minggah kinarya pangarsa sulih panjenengan rayi kula Gento kados boten terimah yen to kula ingkang ngesuwi padepokan Gunung Sari mriki. Mila Bapak mangsa borong anggenipun panjenengan ngreka daya pin budidaya ngereh-reh adi kula nggih putra ragil panjenengan kang aran Gentro supados mangke saged nderek dawuh panjenengan boten balela ateges saged nderek punapa ingkang keparing dados kersani Bapak. Mriyo kados pripun Bapak? Ngene le. Aku wis ngrungokso wong tuwa le. Ngaten. Iya. Anakku kan loro. Nggih, kula Pembayun Sento, adi kula Gentro. Karo Gentro. Nak kekarepanmu kok ngono kuwi, iya le. Nak kowe wis kaya aku, gitu. Kuwi gek bakal tak turunake ini nak kowe arep badotake anggonmu ngarebut padepokan. Kula mboten ngrebut lho Bapak. Kula niki putra Pembayun jenengan. Ingkang sampun nuruni sedaya ngilmu saking panjenengan. Ingkang langkung lair rumiyin ngertos padang petenge alam donya menika kula riyen ketimbang adi kula Gento. Menika kedah dipun penggalih. Ya ora ngono lho. Ampun ngantos wonten padepokan wonten wutah getih amargi rebut waris ampun ngantos lho Bapak. Iya. Kowe le tak kandhani. Nak padepokan arep tak turunake ya nak adimu trima. Kamangka adimu agek gladi ana ing pendopo. Mboten saged. Kedah kula. Kedah kula. Engko dadi ora karo-karuan nak lho ana aja tak bacut. Jejere panjenengan piantun sepuh ingkang reka daya budidaya supados adi kula manut. Lah, iki nak krungu Gento kok dadi ki apa ngono lho. Mila kedah panjenengan pripun? Ampun ngaten Bapak. Pun long laju paring kula kemawon Bapak. Misal kuwi Gento. Ya nak trima Gento. Bapakku. Gento. Apa sing tak ucapke nalikane aku gegladen ana sak mburine papan kang wis sinekti. Sawijine ana ing kene aku ora trima sak banjure padepokan ana ing Gunung Sari.
arep tak jajahi kabeh ngilmune bapak. Sik. Babakan iki kowe wis krungu sak kabehe. Bakal dirembuk apik utawa dirembuk rame. Yen dirembuk apik becik kowe ngalah. Aku ora gelem ngalah. Ateges aku suliye bapak mergo aku kang Aku pembayun. tunggalmu sing paling enom. Lho, mula kowe durung pantes. Aja padudon, aja do padudon. Sekedar bapak. Ngene Gento. Yen to satemah kowe bakal dadi pangarsa ing Gunung Sari. Banjur kasekten apa kang bakal mbok unggulake? Aku ana ing sawijining gunung gedhe kang duwe aran para siswa-siswa lan ingon-ingonku Lah ana ing glondong separone nggon aku lho. nanging ilmune bapak arep tak tampa kabeh. Duwe apa? Sadurunge kowe ngetokake apa kang mbok duweni aku. Wis nurunake ngilmune bapak kang aran Wahyu Dwi Denawa. Buktekno sing jenenge Wahyu Dwi Denawa kuwi kaya ngapa? Aku ora trima yen ana ing papan kene. Yen ora nganti kowe modar digaglak Dwi Denawa, aja katlah sentro kakange Gento. Ya, tamakno. Dwi Denawa, cancut maju, maju Dwi Denawa. Waspadakno Gento. Ora sudi, ora wedi, ora digrek. Ngajak loro ingon-ingonmu. Deloken kaya ngapa? Ora sudi yen ilmu bapak Gaglak arep Gento. kajen. Dwi Denawa, Buktekno buktekake sawijining siapta loro Dwi sento Denawa. unggul. Ora sudi yen ilmune bapak arep tak tanding-tandingi marang aku. Dwi Aku Denawa. ora digrek blas. Najan Gini ring mrene. sing tak delok para raksasa-raksasa sing aran Dwi Denawa. Apa ora digrek? Ora digrek blas sendro. Aku wis nuruni ngilmune Bapak Dwi Denawa banjur kowe duwe apa? Aku para kang krakra sakti kang sawijine ana ing Gunung Gedhe. Ana sawijining kang singa barong. Tak idak kang ngalang-alangi aku. Kaya ngapa? Buktekke, Cok.
sliramu. Ora wedi sawijining ana ing kene. Mung ketek-ketek cilik. Wajane iki ngoni-ngoni ketek-ketek cilik. Kor dadi gaglakan pisan Ora dening Dwi iso. Sedawa. Aku tak bagel. Banjur apa kanggo andelke? Mung ketek-ketek cilik. Para ketek-ketek. Jikokno kang ingon-ingone dhewe. Ana ing gunung gedhe. Tarek rene. Utaling prawadya kala. Lho, Maju, maju, maju. hei, Gunawa, waspada anjar. Ajar, ajar, ayo, gaglak. Sawijining ana ing papan kene. Pokoke ditekni Kang Denawa loro kuwi. Aja nyepelekke ilmune bapak. Keparat gento, keparat kowe gento. Ora trimo. Sawijining iki Buta, Denawa, ajar, ajar, ajar. sawijining ana ing kene. Diteruske ora. Terus yen mung ketek cilik kalawan ingon-ingonmu ora gigrek, kowe durung ngerti yen to aku go duwe saperangan dlondong seswane bapak kang mesti wae melu marang aku. Sawijining seorang siswa-siswamu, sawijining kang pernah siswa-siswaku ana palagan kene. Mau aku ngrungokke aku ning Parat tetep do bali ning Bali, papanmu. Bali. Bali ning papanmu. Singo barong bali ning gunung gede. Aja rene. Yen durung tak panggil aku ora arep kalah. Yen sawijining para siswa-siswaku babat pokoke. Parat Ora wedi ora digrek. apa kowe ora ngerti gento? Yen to aku duwe sesuk. Sawijining ana ing papan kene. Aku ora wedi. Kang ingon-ingonku ana ing gunung gede. Tak tokke kabeh. Aku duwe seswa-seswa dlondong kang bakal ngasorake tumrap kowe. Ya, pengen ngerti dlondonge Sento. Tak delok kaya apa. Dlondonge Sento maju siji. Ayo maragake dlondonge Sento maju. Para siswa-siswaku, anggone gegladen ana ing papan kene. Sampun siaga napa dereng? Sampun siaga napa dereng? Ragadaya maragake Ragadaya.
Nagadaya waspadakno glondong-glondonge siswa-siswa suku sakabeh ayo tandang karya para siswa-siswa anggone kegraden ana ing papan kene sampun siaga napa dereng sampun siaga napa dereng budal keco Yogyanira kang para prajurit lamun bisa sira hanulada do ing uni cari tane andalira sang Prabu Sasra Bahu ing mas mati aran patih swanda lelabuhanipun kang kinelung triprakara gunakaya purune kang den antepe nuhun mitrahu tama tandang Lawan rojo
semandiman suarane macang koso iyo ae lara sepi kenarone. Para siswa-siswaku, anggone kegladen ana ing laladan kali sagede, aja gawe gelo ning atiku, kang ngalang-alangi ana ing papan kene. Bapak ora trima, aku yo ora trima yen sendong arep dadekke sawijining para siswa-siswaku hancaku kabeh. Sing penting sampun siaga napa dereng? Sampun siaga napa dereng? Bidal Tejo. Para bola-bola kiprah lambaikan tangan. Maes kembang kapang kenor lur lan kendang kempul wis dinabuh nut wirama gambo. Kemrisi ekrep ya sampur kang sinobla ring mong andan-andan nyongklang beksa kepan. Ayo, rawe rantas malang tuntas. Budal Tejo. Zaman
Agunsa Indonesia. Sandre.
bersama kita sedut-sedut untuk Anda semuanya.